Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira kompak yang di belakang sepindah maleng ya ibu bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun bapak kalian ibu masyarakat beton nggih leres. Nggih. Lan wilujeng dalu ugi bapak ibu sohibul hajah. Ugi mas manten kalipun mbak manten kula dongaaken mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Amin. Nggih, lan wilujeng dalu ugi bapak dan Ramil juga bapak Kapolsek. Selamat malam nggih. Ibunya tidak bisa menonton saya, nggih Bu leres nggih. Nih, mohon diperhatikan untuk sabu-sabuku semuanya nggih. Nggih. Kula kalian konco-konco badhe ngaturaken gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas diparingi kanggo Riko. Deliwung luar biasa. Nggih Mas Jono sugeng dalu. Nggih wilujeng dalu ning Nyantika. Ainji. Ngene ku wau sampun diparingi kanggo Rika. Kanggo Rika tembang lawas. Tembang lawas ning yo sik Tasik Eco. Eco. Saya Eco ya. Nah, tembang Banyuwangi niku memang Eco banget kok nggih. Nggih kalau mau sampun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ismat Ali dalah Ibu Rutiasih. Matur nuwun. Kang duwe ngrawakaken awak dhewe. Oh nggih. Nggih. Langsung kemawon kita kasih kesempatan dulu buat keluarga. Sok Ibu Kaja Bapak Ibu. Sumangga. Dalam Mas Manten, Mbak Manten. THC. Mbak Devi adalah Mas Yang. Monggo Mbak Devi Mas Yang. Yayang apa Yang? Yang. Oh Yang. Oh sampun niki. Kemuan diri ya. Nggih. Mantene. Oh eta mantene tiwas. Niki ABC niki. Niki kan orang tuanya. Orang tuanya. Nggih. Kaget Mas Yang sudah tumbuh putih-putih. Wah. Tasik rundingan Mas. Nggih. Oh, sing disuwun gerajakan Mas, tetep Banyuwangi. Masih lagu pesisiran. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Lho kok mandap, Bapak? Nggih. Mantap mawon. Nggih putra napa? Nggih, monggo yuk delung request dari panjenengan Bapak Sofi Delaja. Gerajakan Banyuwangi. Oh, masih bersama Budi Wijaya.
Napa malih, Pak? Oh, nyuwun duit napa? Lagune Pantun Cinta. Mintanya pantun cinta Mas Jono. Niku keluarga dari Bapak Sohibul Hajat nih. Ya benar Bapak Isma Untuk Natali. Nggih, saudara kami, Saudara Pak kami. Sumadi, monggo. segera naik panggung. Nggih, yang dipanggil Mas Sumadi dipersilakan untuk naik di atas panggung. Yang mana Mas Sumadi? Ayo masuk. Santai, santai, santai. Loh, ganti santai loh. Oke, niki dari Mas Jamian nengok nggih. Nyuwune bokong sewok. Nyuwun bokong Nggih semok. ditunggu. Nggih ada asmara. Asmara juga ada. Wonten pria idaman. Oke. Enten popor wangi. Waduh, wakai gitu. Enten popor piye wangi ya Mas. Nggih. Pun siap. Dulu. Siap. Terima kasih untuk Budi Wijaya. Oke, nggih Mbah, nggih siap Mbah. Ya Allah, Mbah Kurek. Hah? Se Mas. Heeh. Ngerumunding ya. Monggo. Nggih niki sing enggak ada hajat napa niki? Keluarga. Oh, keluarga. Nggih, keluarga. Keluarga. Nggih. Masih yang lemu, ya, yang gemuk itu juga keluarga. Oh, nggih. Nggih, Mas. Nggih, no. Wau tasik wonten apa? Water bokong sewok. Bawang semok. Ini juga dari sabu. Sabu putih. Arek sabu nanggap dewi tanggal 21 bulan 11. Nggih. Yang diminta cinta dari seberang. Cinta dari seberang. Terus Itu tadi Mas Jamian nyuwune bokong semok. Bokonge. iya. Mari tak Oke. suntik kaya mangano sewemek ya Mas ya. Oke, monggo yang mana? Nggih. Aja guyu. Monggo no, yang mana? Nggih. Bawang semok saged. Napa nggih saged putih sing neput dirimin. Nggih, semok dulu. Semok dulu. Tuan, nggih. Oh, nggih, khusus Mas Jamian. Dikasih bokong semok. Yo.